Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Sabtu tanggal 8 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Karanganyar Kota. Badhe sowan Nyai Sulbiah. Nggih punika Nyai ageng Karang kang babat cikal bakal Karanganyar Kota. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Nyai Karang cikal bakal Karanganyar, kula paringi mangertos makomipun mangke saged dipadosi ten Google Map makam Nyai Ageng Karang nek makaten. Menika komplekipun makom Nyai Ageng Karang. Niki dinten Sabtu tanggal 8 Maret 2025. Niki wonten saking pemerintahan Karanganyar monggo mlebet kula paringi mangertos makomipun kang wonten cungkupe nika. Makomipun Eyang Nyai Ageng Karang nggih punika Raden Ajeng Sulbiah. Kula ndheku sampun suluk nyuwun donga, kirim donga waos Al-Fatihah 7 kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng leluhur. Menika makomipun Nyai Ageng Karang. Niki wonten tulisan Sumberjaya Manjing-Nagara 1914. Budi Manggala Ambukajaya 1918. Mangaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Sabtu tanggal 8 Maret 2025. Mbok menawi konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, saged di-share ten dulur-dulur Nusantara ingkang remen ziarah dumateng para leluhur ingkang nguri-nguri budaya leluhur lan saged di-like. Mangaten dulur-dulur informasi Cikal Bakal Channel sowan ten daerah Karanganyar sak lanjutipun. Monggo pareng matur nuwun.